Mang mana? Lho kamu ditis apa? Oh dek lu yang. Eh tak kira dek lu lah. Wah, lagi tak kira dek lu. Joli. Omong enggak apa-apa. Tak kira dek lu. Waduh. Wes, cek tenan. Ah lu enggak tak celot di masa tak dek lu. Jancuk tenan. Cilik di sak masih kok ya. Ora berarti ora apa-apa ya. Sepenting kita payu ngono ya. Iya. Ngewu berarti. Sepenting kita payu ben. Ora urusan ra gagas aku. Wes kene mah nyang sing cilik-cilik 5 batan loro 70 harma. Ya men wes sak gelem lek ku omong kok. Ora urung ya wegah mung do ndelok tok kok. Ya, bener. Ya, 20. Ya 15. 10. Nek 10 ora iso pangerung lunga. Balan iki. Wong lunga dong. Wis, wis. Sing 15 lunga dong. Lunga. Lunga. Balik. Tenane. Wis lunga. Lunga. Ya. Ya. 15. 10 jare. Wah, 15 kok. Wong lunga dong. Wis. Wis. Ya nyama mas, 15. 10 ae. 10. Hah? 10. Mau 15 sak. Dipare 10. Berek kowe kancane sapa? Kowe kancane sapa? Dikonco. Wes. Wes. Berek kowe kancane sapa, Cek? Iku jeneng kowe nek sine ya. Kowe kancane mangan panjenengan Mas Eko? Kancane iki bagi. Kancane iki bagi. Kancane iki ya? Kabeh kancaku kabeh. Oh kabeh nyo. Ha ya. Kowe wong siji wae. Wes. Loro. Kowe kancane sapa kowe? Kowe kancane sapa? Kowe kancane sapa sih? Kowe. Itu ora. Ya ento ya. Ah, iki kemurahan tuh hari ini tak tinggal ya. Awas Ben. 10 badi 5000 masuk rake. Eh, bulpen endi bulpen? Bulpen iki lagu artiku kok patek kok. 5000. Endi bayar ra dikek cah? Ya. Eh, 10. Ra dikek gel. Kowe bulpen endi? Kancane sapa sih? Kancane kabeh. Oh iya, ya. Pelit. Ben. Oh, Ben ta. Jino. Jadi iki lho. Mana? 10.000. Tas pen. Tas pen kan gua kan gua ngobeng kok. Iso min iso plus. Iso min rasa teles. Namu kuwi. 5000. Biasane tuku 2000. 2000 ora sing cap kirek kawene beda. Eh paya rusong jenenge yang ngono. Eh jenenge kuwi kan ganti. Oh jenenge kuwi kan ganti apa? Nek rusong iki ora. Kira ya aku ini ngodok gerontok kan mana uji ci? Kah ramah roh gue ci pelew loro pelew telu apa? Lima enam sepelew kimelu pelew kipen kimelunya kipen ikatutnya ikatutnya ini I lima orang sampai ya mange u mange u udah 10.000 selesai kapannya weh ini saiki ah 10.000 cacau selesai. Sebelah itu deh. Ora iso. Masa ora ora nyang-nyangan. Masa jiji 100.000. Griyaji aja. Wes wes. Ken maru dene iki lho, ken maru dene iki. Rono suarane. Piye kabare? Piye kabare, Bro? Penak jaman ku to. Alhamdulillah. Ah iya, rono suarane. Anak yang mandi gelelangi jamak. Sopo iso nek ke ora? 75. 70 harma. Sidak 5. Sidak 1000. Saget. 40. 15. Bareng enten 30 ya. Dibedek. Ra urusan. Nyo nyo. 40. Oh, kayak. Sini, Pak. Ada muncrat. Karang ana mudal ya. Terus Darmanto. Terus. Karena nonton kali bakul pedes. Bakul kiri kok? Duh pedes kok. Bakul kiri. Masa orang ngerti? Satu desa cuma satu loh bakul pedes. Dharma entah. Mau ngarang. Oh. Mau ngomong ini. Boleh-boleh. Asal. Kiri harus dicer anak ewe kok. Boleh-boleh tangga ini sih. Boleh tangga. Berang ini gini ya. Karena bapak ini. Anak RT ya celelak-celelak. Semprotan kan. Kayak balon. Ya apa nih alim RT ya yang ini ngejel. Semprotan kayak balon. Balon kok bengkong. Tolong pula selawe. Rambula 15. 10 ewe deh. Silikon. 10.
10. Wah, kaya anggota DPR. 10. Ya. Pak gagal. Kaya anggota DPR. Tungguin. 30. Selawe. 30. 10. Hah? Aja. 10. Tambah ngake merek e sih masalahnya tadi. Dah. 15. Ya 15 lah. Ini punya pirawi garis ini. Ya, lalu lima sini. Ini bos 10.000. Tadi Bang Mangat Griot mulai abot. Ya, 10.000. Ya, kita tahu anu. Tak apa-apa. Ini seapa kalau kita anggup bisa nagian kok. Ya. Ini, lebih gede. Gue lebih gede ya, Mas. Tadi selawe bu mas, selawe mas. Aku tenan mudit rapati penting aku, selawe, selawe, selawe. Dia rapati ini butuh aku. Pengnya, mau jawab sih. Kadang saut orang. Ya orang larang cak mono larang sih. Pak di luar ngacung ya. Ngacung aku sikil ramu dengar tini. Sudah ibu. Saya tambah lo selawe, rambut lo 15, 10. Mang ibu. Oke. Wis dengan. Kowe kan dhisik ora tuku-tuku kok tok. Nek nek dia tuku. Hah? Dia tak tuku. Entek. Mang ibu. Lho gelem wae. Ora sing bedo gagah tok. Duite pirang-pirang wong ijal oleh. Tunggu tak tak mikir-mikir. Ora. Mang ibu. Dengok. Apa lo sing cilik nang? Terus apa terus? Mana mana? Kerino. Ora apa-apa, kering-kering. Ayo. Mana mana? 2000. Mana mana? Hanya nyata kok, rasa perlu wedi kok nyatane ya ngono. Ono ape nak arep bukai. Itu yang lain. Apa liyane? Lading. Pengaruh, oh lading. Pengaruh. Pengaruh lo mau. Pengaruh. Si, latih si, baca nengkel. Dicek boleh mas. Nanti rampan dia nak balik no. Mantep lah. Bagi kamu mulai sambil mbak. Bentar mulai tak mbak nak. Ini gali nomor. Nomornya jalan aku. Hei, Sita ibu. Sita, seket, petang puluh. Telung puluh. Nyong selawe. Nyong rong puluh. 10 15 bayarin. Yo midun ya. Kita cek set masuk. Ya, 10. Loro. Loro 20. Kurting. Mboten kurting. Dari mana enggak? 10 mana? Endi? Weh. Iya, Ma. Belong kok. 10 mana? Awet banget. Awet banget. Siapa lagi mana yang ngajung? Peso? Nah, nah. 100? 100? 50? 50? 50? Lah, tengok-tengok kono. Pak, delala dek munyuk ae. Lah, lah. Rumah sana kan delala dek munyuk ae, tengok-tengok. 50. Enak aku punya ya apa jutaan? Lemakani. Pajak ya. Awas ya dalam yang biru lo kan dalam ketak maju-maju ya. Dalam cemplan mundur-mundur. Apa nggak nang ketak ya? Iya iya siapa? Pengejian. 50. Sita, sakit. 50.000. 35. 30-nya. Oh, 30 mas. Ayo mas rekan cani ya. Wah tu ngaji di baju loro. Isi pite, telung puluh. Masih ada sangat lagi ada selawe. Selawe, selawe, selawe. Dah selawe, selawe. Mulu. Selawe. Paling jauh dengan rong puluh ibu. Rong puluh. Iya. Kenapa? Kenapa tidak ke Belanda lah? Masa. Rong puluh. Tungguan. Sejilat tidak siap masih kaya. Rapati tidak apa-apa ya. Sepenting kita baju mana ya. Ya. Ngewu berarti. Sepenting kita baju pen. Rau rusak, rau gagas aku. Wes kini mah, yang sejilat-jilat limang batan, loro pitung puluh harma.
Ya men wis sak gelem golek ngomong kok. Ora urung ya wekah mung ndelok tok kok 70. Cita 55. 80. 30 selawe. 30. Walas telurnya. 10.000. 10.000. Ah 10 telur. Nih pinter. 10 payo mangan bubar. Aku mesti musake kowe ya. Kono kok. Aku iya. Ora uman. Oh seneng ya. Seneng. Pas kulo. Masa ya Pak aku wajahku memelas ning iki. Pokoke terus. Itu Pak. Itu mangan rengo terus. Ben. Aku dimesake padhe wajahku memelas iki. Nah. Yo sing iki, nah sing iki luwih gedhe. Pitung watan, modele terbaru. Regane loro ngene iki 75. Aduh, namu gede nanti. Maksudnya gede gini lho. Gede gonku. Hah? Buka apa? Ojo. Anang cewek ya. Pitong puluh. Pembian lho bujemu sing seneng bujemu sik sama sebian. Gak ya? Waktu bercinta sing seneng bujemu sik rukwe tan bian. Nah, kwe sik ketara lho kita. Kwe ngejak bujemu gini ki. Kwe ngejak gini ki. Ayo mas, ayo. Ayo. Ayo ngene. Ara Raisa. Ayo cakku, ayo Mas ayo terbojong ngene. Yo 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 yo. Iki ketemu numpak nonton wayang. Masa ya ora. Ya. Terus ngene waktu nganten anyar pertama malam malam pertama Mbak Iruh ni bojone pertama kali ngene. Astagfirullah. Kaget. Ora kok. Bojone mangun. Pitamblo telur. Cita saya ke tangblo. Telur 5. Tangblo arma. Selawe 30.000 loro. Yo dah, lek kali iki loro 15. 10. 15. 10. 15. 15 arma. 15. Yo, timbang gowo mulih kabotan iki wae loh. Yo, 10 nya, lek wis. Ya, 10 menanya. Ya, 10 menanya. Dina. Nunggu, nunggu kesel ya, Pak. Loh, ditanti wong ya. Oh, ya, Pak. Ya, pun ngaji ya, Pak. Pak, pun gak tampil itu ngaji, Pak. Pun enggak ngaji, Pak. Belum, oh, belum, Pak. Ini, buri ini. Oh, siapa ini? Oh, anak ya. Sama ini, 10 mana? Ini jarene kudune 15 minimal. Lah iya ngerti ya. Tapi enggak masalah ben, wis ya. Berapa? Kandani Pak. Selak aman aku. Aku dodol mung golek ganjaran terus golek sate. Sate rasa oka-oka. Sengene tenan nih, Pak. Lampu. Wah, perjandi ta? Pas ra duwe aku. Biasane ya ra nggawa apa? Meneng wae. Ya tak ngandani ya. Kowe nyamang aku ganteng lah, Pak. Ganteng. Kandani kok. Leh ganteng. Nah, iya. Sitarma. Pulang ngendi? Ya tuku sik lampu gede iki lho, Pak. Anyar. 75. Matu piro? Wis tuku lho. Mau loro. Kan sing iki tuku. Tuku. Gede apa-apa ya? Enggak jopo. Padang. 75. 70 swidak 50 45 bayar. Terakhir 40. Eh Pak Haji, 40. 40. 35. Eh Pak Haji. Haji. Lho. Eh Pak Haji. 20. Lah iki mau to. 20. 20. Lho, saya tahu lho. Iya lho. Ya udah boleh 20 ya kan. Tukuk kan. Kayak rasa gede. Kayak rasa gede nya, Bu. Prepitek ya, Mas. Men penak Mas. 30. 30, 30. 30. Eh, anu 20, 20. Dah apa-apa. Nyaut, nyaut. Sepenak lho gak lah lebok sak arite.